gelak-gelak. Yang wis dandan. Kowe. Aso. Sepisan maning. Sepisan maning. Wis ora pit kowe sing lanjut. Kowe sing lanjut pit. Iya yo wis kadung gelak. Iya. Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak nyupiani. mandek. Aja kelala, aja kelala. Wis anggere kowe nyong tak lunga. Aja saya kowe lah. Ora nyong ora. Wis ngono lanjut. Nyong karo sapa maning? Mbuh nyong ngono lanjut. Nyong ker jagong disit ngono. Masa jagong? Lha ora. Nyong ora ana sing nemeni lah. Kene bae. Nyong ngono wis gelak, udah marah alias kesu. Marah alias kesu sih kepriwe? Ana marah alias kesu? Ada. Oh, ana. Iya. Ayo. And Oh.